Ring netra katonku melar nyata iku wis kinodrat tanpa direkayasa rika kudu bisa nampa kanthi legawa merga atiku wis kanggo wong liya. Sasuwene isun sesrawungan ambirika aku ora nyono yen sliramu mendem rasa nanging ati isun ora bisa isun paksa nampa rasa tresna saking rika. Yen isun iki wis kajodo wong liya merga ati iki ora bisa maksa rasa tresna kang direka-reka. Mula aku nyuwun agune pangapura yen aku ora bisa nampa tresna rika langkang sun suwun rika bisa legawa ora ana rasa kang dursila. Kudu bisa maneges ambirika yen isun iki wis kajodo wong liya merga ati iki ora bisa maksa rasa tresna kang direka-reka. Aku nyuwun agune pangapura yen aku ora bisa nampa tresna.